Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala musannifu rahimallahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumid darin amin. Ya Allah. Bab wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata wa kadzalika lan kaya mengkono ja'alnakum isnati akan sapa insun kum ing sira kabeh ummatan ing ummatan wasatan kang tengah-tengah atau adil litakunu supaya ana sapa sira kabeh syuhada iku pirang-pirang kang nyengseni ala nasi ing atase manungsa wa yakuna lan supaya ana sapa rasulu ar-rasulu utusan alaikum ingatasi syurokabiku syahidan kunnaksani wabila kala haddasana Yusuf bin Rasid kala haddasana Jarir wa Abu Usama walakdoli Jaririn anil amasan Abi Salih kakala tawasaba Abu Usama haddasana Abu Salih an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu kala tawasaba Abu Sa'id kala tawasaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuda'atin undang sapa Nuhun sapa Nabi Nuh yaumal qiyamati in dalam dina qiyamah fayaqulu mongko ngucap sapa si Nabi Nuh labbaika nyembatani panjenengan wa sa'daika lan nyembatani bejo ing bejo napa kebejanan panjenengan waral ya rabbihi pangeran ingsun fayaqulu mongko ngudawuh sapa Allah hal ballagta ana tawis nyampe no sapa sira wayakulu mongko ngucap sapa Nabi Nuh na'am enggih wayakulu mongko dan ucapakan li umatihi marang umati Nabi Nuh hal balagukum ana to nyampe akan sapa Nuh kum ing sira kabeh wayakulu mongko ngucap sapa umatihi ma atana min nadir lur hatakona ing kita sapa min nadirin kang meden-medeni Allah wayakulu mongko napa niku wayakulu man hasyah yasyadu laka ma wayakulu mongko dawu sapa Allah man utawi sapa iku yasyadu iku naksani sapa man laka marang sira Nuh wayakulu mongko ngucap sapa Nabi Nuh Muhammadun iku jeng Nabi Muhammad wa ummatulan ummatin jeng Nabi Muhammad wa yasyadu nama konaksani sapa Muhammad wa ummatu annahu ing sakdemene Nabi Nuh iku kotbal lagu teman-teman wis nyampe akan sapa Nabi Nuh wayakunu lan ono sapa ar-rasulu utusan alaikum ing atase sira kabeh iku syahidan iku naksani falidhawan falidhalika qaluhu jalla nonon zagiru wa kadhalika ja'alnahum kanopaniku fadhalika utai mengkononiku mengkono keterangan atau hadis kaya isini hadis iku qaluhu jalla ta'ala iku dawe Allah jalla mahu akum apa dikru penuturi Allah wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum shahida wal wasatu tawasatiku al-'adlu yaiku adil wa ma ja'alnal qiblata lan urandate akan sapa insun al-qiblata ing kiblah allati kunta kang wis ana sapa sira Muhammad iku 'alaiha iku tetep ing atase kiblah urandate no illa nina'lama supaya ngerti sapa insun insun Allah man ing wong yatabi'u kang anut sapa siman ar-rasula ing utusan mimman tin sangko wong yang kalibu kang balik sapa man ali akibahi ing atase tungkak lurune siman wa ing kanat lan senajan ana apa-apa niku senapa niku mimma yang kalibu ala akibahi wa ing kanat lan senajan ana apa tahwilul kiblah wa ingkan senajan apa-apa tahwilul kiblah atau kiblah ikulah kebiratan iku yakti abud ila alladina kejautor perkara kang gede ila alladina kejopo ingatasi wong akeh ada kang nutuakan sopa Allah Allah maka nalan ora ono sopa Allah Allah liudi iku terapun nyiak-nyiak akan sopa Allah imanakum ing imani syurokabeh inna Allah saktamani Allah bin nasi kelawan menungso ikula ra'ufun yakti akeh mengenapun iku walasi rahimun tur walas babihilai kuala haddasana musaddad kuala haddasana Yahya an Sufyan an Abdullah bin Dinar an Ibn Umar radiyallahu anhuma bainan nasu in dalam waktun in dalam antana
ing dalam waktune utawa ing dalam antarane utahe menungso ing dalam nomor niku iku yusalluna iku napa niku salat sapa si annas as-subha ing dalam waktu ing salat subuh di Masjid Quba ing dalam Masjid Quba ijatu mata antaka sapa jain wong kang teka faqala mongko ngucap sapa jain angzala wis nurunaken sapa Allah Allah ala nabi ngatese kanjeng nabi Quran sallallahu alaihi wasallam Quranan ing Quran nuruna merintah ayastaqbila ing yen to matep sapa nabi al ka'bata ing ka'bah wastaqbiluha mongko matep sapa sira kabeh ing ka'bah wa tawajjahu mongko napa niku matep sapa sira kabeh ilal ka'bati marang ka'bah wa napa niku sinarah wastaqbiluha mongko matep sapa sira kabeh watawajjahu mongko matep sapa sinapa sapa si kaum ane ilal ka'bati marang ka'bah bismillahirrahmanirrahim niku kemungkinan kalih kemungkinan fi'il madi napa niku bismillahirrahmanirrahim nggih watawajjahu mongko matep sapa kaum watawajjahu mongko matep sapa si kaum ilal ka'bati marang ka'bah fi'il madi mawon babun utawi bab kok mbahan napa niku bab kot naro bab nerangkan kot naro ngerti teman-teman ngerti sapa weruh sapa insun taqalluba wajhika ing mulak mali'i wajah sira fis samai ing dalem langit falan waliyannaka mongko becik mangono madhepaken utawa napa niku madhepaken teman sapa insun ka ing sira napa niku kiblatan ing kiblah tardoha kang rido sapa sira ing kiblah kawali mongko madhep sapa sira madhepna sapa sira wajhaka ing wajah kumajah sira syatrul masjidil harami ing arai masjidil haram syatrul masjidil harami ing arai masjidil haram bismillahirrahmanirrahim wa bi qala haddatsana ali ibn abdillah qala haddatsana mu'tamir an an abi sunqab wa mutar an anas radhiyallahu an qala tawassa sayyidina anas lam yabqa mimman sallal ikblataini ora tetep ora keri mimman sangka wong sholat kang wis salat sapa siman kiblatene ing kiblat lurus sapa geri liyane ingsun waktu niku cerita ngoten niku babu wala in ataita lan yakti lamun napa niku nekani sapa sira nekani nekaaken sapa sira alladzina ing wong akeh utuh kang den paringi sapa alladzina alkitab ing kitab bikulli ayatin nikalan saben-saben ayat mata bi umong ko ora anut sapa alladzina kiblataka ing kiblat sira ila qali innaka sak temene sira iku la minadz zalimin wa bihi lak tengah saking pirung kang zalim wa bihi lak hadatsana Khalid bin Mahladin qala hadatsana Sulaiman qala tawassul Sulaiman hadatsani Abdullah bin Dinar anil Umar radhiyallahu anhuma bainama indal waqtuni utai menungso iku fisub ing dalam waktune menungso iku fisubhi iku ing dalam salat subuh bi Quba ing dalam dan masjid Quba ing dalam daerah Quba ja'ahu mongko teko hum ing annas sapa rajulun wong lanang kokolo mongko ngucap sapa si rajul inna rasulullah satamani utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku kat ang umisila teman-teman wis turun dan turunaken alaihi ing atas injing rasul apa alailata ing dalem mambengi apa Quran waqat umira ya Allah teman-teman den perintah sapa injing rasul ayastaqbila ni yen to matep sapa injing rasul alqiblata ing kiblah ala ilante ngelik astaqbiluha mongko matep sapa sira kabeh ing kiblah wa kana lan ono sapa wajhun nasi apa wajah menungso iku ila sami arang arah syam wastadaru mongko mubeng muter sapa si annas biwujuhim kelawan wajah annas den puter ilal jailal ka'bah di marang ka'bah 180 derajat muter pinten 180 derajat babun wa babu al babu alladina napa niku babu alladina ada bab menerangkan ayat alladina atainahumul kitaba ya'rifunahu utai wong akeh ya ataina kang wis paring sapa insun hum ing alladina alkitaba ing kitab ya'rifunahu iku napa niku ngerti utawa weruh sapa si alladina ataina alkitaba hu ing nabi Muhammad
napa niku apa kama ya'rifuna kaya oleh ngerti sapa alladina abnahum ing pira-pira anak alladina wa inna barikun lan sak temene pandan minhum sangka alladina atainul kitaba la yaktubuna ku yakti nyimpen sapa alladina alhaqqa marang perkara benir qali ta'ala wala takunanna mongko aja ora temen sapa sira iku minal mumtarina setengah saking pira-pira wong kang napa niku ragu wong kang mamang. Wabila kala hadisna ya ibn Qaza'ata kala hadisna Malik bin Abdullah bin Dinar an ibn Umar kala tawzaba ibn Umar bainan nas indal waktu ni utai menungso iku bi Quba indalam daerah Quba utama masjid Quba nabuhan iku bi salat subuh ki indalam salat subuh hijau untuk mata antum kauhum ing anna sopa atin wangkang teko wakala mongkot tawa sopa ngucap sopa atin inna nabi yang sakta menikah jeng nabi sallallahu alaihi wasallam kat unzil iku teman-teman ten turunakan alaihi ingatasi kanjeng nabi alaila ta indalam mongan bengi indalam mambengi apa Quran Quran wakat umirolan teman-teman ten perintah sopa kanjeng nabi ayah stakbila ingin tomatep sopa kanjeng nabi al-ka'bah ta ing ka'bah wastakbiluha mongko matepa sapa sira ing Ka'bah wakanat lan ono apa ujung wajahe si annas iku ila syami nuju marang arah syam wastadaru mongko ngubengaken sapa annas ila al-Ka'bati marang Ka'bah wabiyabu walikulli wujhatun lan iku dalam sakene iku ada saben-saben umat wujhatun utawi wijah uta arah atau kiblat wa kang utawi kulun iku mualiha madep ing kiblat pastabiku mongko ganjangono sapa sira kabeh al khairata khairati ing pira-pira perkara kang bagus aina ma takunu ing dalam dine on ing dalam dine ngon takunu ono sapa sira kabeh ning dalam dine apa ning dalam napa yakti mongko nekaaken bikum kelawan sira kabeh sapa Allah Allah jami'an khalis kabehane innallaha sattamna Allah ala kulli syai'in qadir ing atas sami siji iku qadirun kuasa. Bila kau hadis Muhammad al-Musanna kala tahu siapa si Muhammad. Kala hadisnya Yan Sufyana. Kala tahu siapa Sufyan hadisnya Abu Ishaq. Kala tahu siapa Ishaq. Samitul Bara radhiyallahu an. Kala tahu siapa Bara. Salaina wis salat siapa kita. Ma'an Nabi isartani kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nahwa Baitul Maqdis ing arah Baitul Maqdis. Sitta ta'asyara ing dalam 16. Au sab'ata asyara utawa 17. Apa ni syahrun syahrun jawab bulan ni summa sorofahu nuli nenggo akan napa niku bismillahirrahmanirrahim summa sorofahu nuli nenggo akan sapa Allahu Allahu ing kanjeng nabi nahwal kiblati ing arahi kiblat nahwal kiblati ing arah kiblat wa biwa min haitu kharajata lan dalam sekiranya metu sapa sira Muhammad wali mongko matepna sapa sira Muhammad wajaka ing wajahi sira syatrul masjidil haram ing arai masjidil haram wa innahu lal haq lan satemene masjidil haram iku lal haq nawanikun iku ya wa anna lan satemene iku wali wajaka tauliyah ilani wali wajaka syatrul masjidil haram iku lal haq yaitu perkara kang bener mir rabbika sangka pangeran sira wa mallahu lan ora ono tawi Allah iku bi ghafilin iku lali amma sangka barang ta'maluna kang napa niku kang lakoni sapa sira kabeh syatrah bima tilqaahu yaiku napa niku ing arai napa niku tilqaahu ing napa nggih makna tilqa nggih nggih ngak arai ngoten mawon arai masjidil haram arai masjidil haram utawa sing ngadepe napa napa nggih arai to ngak matem napa wa adepe adep itil ko ahu fawalli wajaka syatrul masjid ing adepe ngoten arai kena adepe to arai likok kan nggih syatrul masjidil haram bismillahirrahmanirrahim wa bi qala haddatsana syatrah bi ma'na jihah nahwa arah jihah yo arah. Bismillahirrahmanirrahim. Niku syatra. Tapi tilqa'ahu ing arahe ngoten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi qala haddatsana Musa bin Ismail qala haddatsana Abdul Aziz Muslim qala haddatsana
Anapun Abdullah bin Dinar kala dawsa Abdullah bin Dinar sami tu ngurungu sapa insun Ibnu Umar radhiyallahu an huma kaya kulu kali dawsa apa Ibnu Umar bainan nasu in dalam antarani utai menungso iku fisubhi in dalam saat subuh bikupa in dalam kupa itya abdumada antumakahum ing annas abhamar jula manglanang waqala mongko ngucap sapa sirajul watas wauni kala nggih unzila den turunaken al-lailata in dalam mau bengi apa Qur'anul Qur'an wa umira mongko al-lailata in dalam mau bengi taun dalam bengi iki wa umira mongko den perintah napa sapa Kanjeng Nabi ayastagbila ing yen to madhep sapa Kanjeng Nabi al-qiblat ing kiblat astagbila mongko madhep sapa sira kabeh ing kiblat wastadaru kahiyatihim mongko mubengaken sapa kaum sapa annas napa niku kai haetahim kaya tingkai annas watawajjahu mongko madhep sapa annas ilal ka'bah marang ka'bah wa kana wajhun nas lan wis ana sadurunge apa wajhun nas wajah manungsa iku ilal sa'i marang sam wa buwa man min haitu kharajata lan sekirane metu sapa sira wali mongko napa niku madhepna sapa sira wajhaka ing wajahmu syatrul masjidil haram ing aram masjidil haram wa kaisuma kuntum lan sekirane ana sapa sira kabeh wawallu mongko madhepna sapa sira kabeh wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh syatrahu ing arai masjidil haram karepe yo kabeh wa bila kala haddatsana Qutaibah bin Sa'id an Malik bin Abi Abdullah dinar Ibnu Umar qala ta sapa Ibnu Umar bainan nas in dalam antaraning utawa manungsa iku fi sanad subhi iku ing dalam salat subuh bi kuba ing dalam kuba ijatu matan taqahum ing annas sapa atin kang teko waqala mangko ngucap sapa atin inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam utusane Allah qad unzil alaihi lailata wa qad umira ayastaqbil qiblata fastaqbiluha wa kanat lan ana apa wujuhum pira-pira wajah annas iku ila sami orang sam fastadaru mangko napa ngubengaken sapa si annas ilal ka'bati marang ka'bah muteraken sapa annas ilal ka'bati marang ka'bah inna safa wal marwata babu inna safa wal marwata satemene safa wal marwata min sya'airillah paman iku sebab kebira tondone Allah tondo kebesaran Allah paman mongko ta sapa ne si wong iku haji iku lamun haji sapa si man nejo sapa man al atau haji sapa man al baita ing puma ing ka'bah awi atamar utawa umroh sapa si man fala junah mongko orang dosa alihi ing atas man ayat tawafa ing eto mubeng sapa man bima kelawan safa marwa paman ta sapa ne sing tatawa iku gawe tatawu sapa siman gawe kesunatan khairan ing perkara kang bagus fa innallaha mongko satemene Allah iku syakirun iku kang nyukuri alimun tur mudane ini sya'air bimana alamat iku pira-pira tetenger wahidatuha utawi tandane syair iku sya'irah yaiku sya'irah qala tawsa bin Abbas as-safwanu al-khajr utawi akan ar-safwan iku al-khajr watu wa yuqul tunjabakan al-khijaratul mulsu yaiku pira-pira watu al-mulsu kang alus allati la ta'la tumbitu kang ora nyukulaken apa al-khijaratul mulsu syai'an suci-suci wal waqidatu utawi mufrate iku safanatun bima'na as-safa wa as-safa utawi safa iku jami' kaya kabeh sekabehane nek safa ke sekabehane wa bila qala haddatsana Abdullah bin Yusuf qala barana Malik an Hisham bin Urwah an abi sangkabba Hisham nggih punika Urwah ana ing sak temene abi Urwah iku qala dawuh sapa abi kul tunggu sapa insun li Aisyah tamarang tu Aisyah zaujin Nabi kan tadi karone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana khalut insun yaumid indam dinane iku mengkono iku kanthi sesini iku nom umure tatur napa napa takon napa araita araiti ana teningali sapa sirwatan ya apa pendapatmu qala lahi indawi Allah taala tabaraka wa bagus sapa Allah taala dan warusulullah sapa Allah inna sapa sa'adin sapa wal marwah talan marwah min sya'airillah ikun sya'adikun berarti syakul makna ni malik faman hajjal baita wi adamara falajunaka aliyat tababima fama ara ala hadin syai'an alla yatufa illa bihima wa qalat Aisyatu kalla orang mengono fama ara orang mengko orang ningali sapa insun ala ahadin ingatasi swiji-wiji orang ningali syai'an ing duso ing swiji-wiji orang ningali duso
Allah ya tawafa yang yen to ora tawaf utamu beng sapa si akad bihima kelawan karune tawaf sapa ba ciri sahabat Anas ditafsiri dhewe aku apa aku ngingali ndak popo wongku boten tawaf teng sofa marwa faqalat mongko dawuh sapa Aisyah to dawuh kala ora mengko aja mengkono laukanat kama takul lamun ana apa ayat iku kama takulu iku kaya ojal mucap sapa syur kanat mongko ana apa ayat iku fala junaka mongko ora dosa ing atase wong ayat Allah ya tawafa ing yen to ora mubeng sapa siman bihima kelawan sofa marwata in sofa marwa inna ma unsilat ya Allah angin besine den turunaken apa ayat apa hadil ayat il ayat fil ansari in dalam kaum ansar kanu kang ana sapa sih kaum ansar iku yuhiluna ku ihram sapa ansar limun lima lima nata kaduwe napa berholo manat wakana lan ana apa manat tu berholo manat iku khadwa kudaitin iku nganceri daerah Kudet wakano lan ana sapa si ansar iku ya taharrujuna iku ngrasa rupak sapa ansar ngrasa dosa ayat tawafa inya tawaf ayat tawafa inya tawaf sapa ansar bae ansar bae nasofa indal mantalani safal marwatan warwa falamma jaa mungkari kana taqabul islam islam saalu mungko takon sapa ansar rasulullah itu sani allah sallallahu alaihi wasallam dalika in mungkon mungkon ya taharruju ngrasa dosa tawaf antara safar wa fa anzala mungko nurunaken sapa allah allah inna safa sa'ta min safa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa tamara falajnaka alaihi tawafa bihima sampun wonten makna ning dhuwur wa bila qala hadatsana muhammad bin yusuf qala hadatsana sufyan an asim bin sulaiman qala tawa sapa asim sa'altu taqan sapa insun anas bin malik anas bin malik radhiyallahu anhu safa wal marwa sangka safa marwa wa qala maka tawa sapa anas kunna wis ana sapa kita iku nara iku ningali sapa si kita annauma ing satemene sapa wal marwa iku min syamir al jahiliyati sangko perkorone jahiliyah bakana mongkono sapa wal falam makana mongkari kalane apa tinemu apa Islam amsakna mongko ngeker sapa si kita karena itu amr jahiliyah kita menahan ndak melakukan anuma sangka safa lan marwa fa'anzala mongko nurunaken sapa Allah inna safa lan marwa ta min sya'irillah min ajal baita wa tamara wala junaka alaihi wa babu qawli ta'ala fa'abnerakan tawi Allah ta'ala isini wa tawuh napa bismillah wa minan nasi lan iku istengah sangking manungso man utawi wong yattaqidu kang ngalap sapa takidu ngalap sapa samin dunillahi sangka salian Allah andadan ay al-dadan ing biro-biro napa niku kang ngelawan nado di dunia nunggu wakidu wa utai al-mufrati tapi ini kita memberikan ad-dadan nek teng tafsir jalan syuroka sekutonan bismillah utawi kang nyepadani wa kaidu hautais majapaniku mufrati andatan kunitun wa bi qala gaddazana abdan amin jaza an al amaz an shakik an abdullah qala dawza abdullah qala dawza wa nabi kanjung nabi sallallahu alaihi wasallam kalimatan inna qala dawza wa nabi kanjung nabi kalimatan ing dawu ta ing kalimah wa qultu lan ngucap sapa insun ukhra ing kalimah kang ngene qala dawu sapa si napa niku napa niku si Abdullah sinten niki inggih bin Abdullah bin Mas'ud qala dawu sapa annabi kanjeng nabi man sallallahu alaihi wasallam man taisapa niswangku mataiku mati sapa man bahwa hal itu maniku ya doa ikun dunga sapa siman nyembah sapa siman mindunilai sangka sa'liani Allah niddan ing napa niku melawan uta ing sekutan sekutan telawane Allah sekutane Allah telawane Allah karena tafsiran ini ditan dit adidun ditun lawan balik dakala mengko manjing sapa man annara in roko lho kok syuraka dimaknani ditun misalkan apa hubungannya lho jenenge wong apa sekutan iku berarti kan yo nglawan Allah. Wa qultu lan ngucap sapa insun ana
Napa ni ana yo insun man utawi sapa ni suang iku mata iku mal wan mati sapa si man bawa oleh teman iku laya da orang undang sapa man dilaika di Allah niddan ing sekutan utawa ing napa wau adnek dur maknane adda dan ing punika ing kang nglawan da kala mongko ngana anjing sapa si man al jannata ing swarga nendak nyembah niku nendak nyembah utawa njaluk babu ya ayyuhalladzina amanu eling rung ake amanu kang iman sapa ya alladzina kutiba den wa wajib pakenale kuming atase sira kabeh apa al-qaslu al-qa al bisa suki sasil qatla ing dalem pira-pira kang den pateni al-khuru ta wong kang merdeka bil muri kala merdeka wal abdu ila akhir adzabun alim wa la nabaniku wa paman ufiya ay turika bi makna turifa napa den tinggal makna ufiya den tinggal dimaafkan tidak tinggal ini napa ni wa bi qala haddan sumaidi qala haddan sufyan qala haddan nasa haddasana amrun qala dawasa amrun sami tu ngurungu sapa insun mujahidan ing mujahid Allah qala dawasa mujahid sami tu ngurungu sapa insun ibn abbas radhiyallahu anhuma yaqulu hal dawasa ibn abbas kana ana iku fi bani israil in dalam bani israil apa al qisas u qisas ana qisas bani israil tapi walam takun ora ana iku lahum kadue bani israil dia tu tebusan to diet. Wa qala Allah taala mongko ngedawuh sapa Allah taala dil ummati maring kala umat kutiba den wajib pakenali kun rabbul rahmanur rahim napa niku apa al kisah al kemata sira kabeh apa al kisah syukur sas bil qatla indal kira perkan den pateni al khurud wa kang merdeka bil khurud kelawan kauro kaum merdeka wong kang merdeka wal abdu ta kaula kabil adi ta kelan kaula wal unsa ta wong watan bil unsa ta kelan wong watan paman mongko ta sapa ni wong iku fiatil ngapura lo ka disiman min agi sangga tulur disiman apa syaun siwici-wici wal afu ta ngapura iku ayak wala iku yang tu nerima sapa si wong wong sing dipateni adiyata indiyat wil amdi indam sengaco fatiba umbi ma'arbil ma'arif badaun napa niku wong nabi nggih kan asy fatibaun mongko iku anut bil ma'ruf kelawan perkara kang bagus pada unan bayar ilahi marang wong wong sing tepat Allah wong uta sing ngendi nggih wa wa amin ilahi marang wong bi isanin kelawan nekani bi kelawan wong wong sing disalahi wong sing dipateni mongko walhasil niku bi isanin kelawan ake bagus ya tabi'u to kese ngetut mureni sapa si wong bil ma'ruf kelawan kebagusan wa yati lan bayari sapa sing bisane kelawan anggawe kebagus dari kata fiipun utai mengkono mengkono napa ni wa ada un ile wisan iku tafi yo kutangge iku tafi pun yo iku kemayaraken mirabbikum sangka pangeran sira wa rahmatun lan rahmah mimma sangka barang kutiba ala ditin mimba sangka barang kutiba kang den wajib kono pasimalaman ing atase wong kana kang ana apa simen iku kabla kum dalam jeneng sira kabeh kaman dewe sapa ne sing ku eta dalam ngliwati wates sapa man badha dalika indal sausé mengkono mengkono napa niku indal bismillahirrahmanirrahim kaya napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku badha dalika wa napa niku bismillahirrahmanirrahim lahfifum min rabbikum warahmah ba'da napa niku ba'da diet wonten sawise diet balahu mongko itu satu kadisiman adabun utawi siksa aliman kang larakaken qatala ai ba'da ai qatala tekesi mate ni sapa si wong ba'da kabuli diet dan sawise den terimane ba'da den den terimane diet Nabi sallallahu alaihi wasallam bila qala haddatsana Muhammad napa niku bismillahirrahmanirrahim kok tetep mari menerima diet kok cek mate ini iki jenenge napa zalim kalau napa niku bismillahirrahmanirrahim Muhammad bin Abdul Ansari qala haddatsana Humaidun anna Anas haddatsa menceritani sapa Anas ing kaum ani Nabi sangga kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kitabullah utawi napa napa niku bismillahirrahmanirrahim
iku al-kisos, itu kisos ketetapannya Allah, iku al-kisos, kisos. Kala dausa kenyani kitabullah ketetapannya Allah, iku al-kisos, kisos. Bismillahirrahmanirrahim. Bikala haddasini Abdullah bin Munir Samia Khalim Urmuzab Abdullah bin Munir, Abdullah bin Bakr al-Sami wa isa'i al-Sahmiya wa adzada kumidun an-anasin an-ar-rabi'a insya'atumni rabi'a ammatahu kasrat saniyata napa niku ammatahu rupane napa niku napa ibibine Anas iku kasrat pecahaken sapa ammatahu napa niku Rabi ta ammatahu saniyata jarin untu ngarepe bocah budak budak wadon watalabu mongko nopo sapa kaum ilaiha marang si jariya al aba ing ngapura fa'abaw mongko lumo sapa si kaum fa'aradu mongko nawa'akan napa al-arsha fa'abaw sapa si kaum kaum sinten sama napa niku sis kaum sing kaum sing kaum Rabi al-arsha ing tambelan fa'abaw mongko lumo sapa kaum jariya fa'atau mongko teko sapa si napa niku napa sapa kaum Rabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa abalan lumo sapa kaum jariyah ilal kisos kejaba kisos wa amara mangko perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil kisos kelawan kisos pakolo mangko dawuh sapa Anas bin Nadir Anas bin Nadir ya Rasulullah yaitu sani Allah atuksaru ana to den pecah apa sani yaitu Rabi apa untune ra untung ngarepe Rabi la walladhi ba la ora Alladhi tumidat ba'asa kakang utus sapa alladhi kaing panjangan orang dipecah bil haqqi la tuksaru orang den pecah apa saniyat ya untung ngarepe nak Rabi faqala mangko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Anas hi Anas hi Anas kitabullah ketetapane Allah iku al qisas qisas faradiya mangko ridho sapa al qaum qaum fa'afau mangko ngapura sapa sika faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min ibadillah iku sengaja pira-pira kaulane Allah man utai wong law aksama lamun sumpah sumaman ala Allah yang ada si Allah la abarro yukin bagusi sumaman haing kosam saya memenuhi kosamnya kemudian bagusi babu ya ya alladina amanu hiiling ilim wang akeh amanu kengiman sumaja alladina kutibatin wajibakan alaikum ingatajan syurakab wapal kisah suhu apa siyam poso kamang kutibakan ya Allah dan wajibakan apa siyam alalladina ingatajan wang akeh min kablikum kang sakturungi syurakab la'allakum supaya syurakab iku tetakuna iku wati sama syurakab wabila kala adhan salam syantan wala hadasana ya ya'an ubaidillah wala tawasabah ubaidillah barani nabiyan an ibn Umar radiyallahu anhumah anhumah sangka ibn Umar kala tawasabah ibn Umar kana ona sabah asyura bulan asyura atau tanggal 10 asyura iku ya sumunawi sumuh iku masani hu ing asyura awa angsura sabah al-jailiyah al-jailiyah walamma nazala mengkarikan temurun sabah ramadhan dan ramadhan kala mengkodawu sabah kanjani man sya'a sabah wa man sya'a lam ya sumuh mantai sabah nasi wong iku napa niku bismillahirrahmanirrahim sa'a iku lamun karab sabah siman sabah humongko masani saman hu ing asyura wa mantai sabah nasi wong sya'a lamun karab sabah siman lam yasumhu mongko ramasani sama siman ing asyura abi kula hadasana Abdullah Muhammad wala hadasana ibn Yaina an-Nizuri an-Nurwah an-Nishad radiyallahu anhu ta'ala anha sungguh Dewi Aisyah kala dawasa Aisyah bin Aisyah kanat asyura nabu asyura iku yusamu ikutin pasani qabla ramadhan in dalam saturnya ramadhan walamma nazala mongkari ketumah ramadhan sabah ramadhan mandai sabani siwong iku sya'a iku lamun karab sabah siman soma mongko poso sabah siman Bismillahirrahmanirrahim itu pun juga kehilang napa ni wa man desa panis wang sya'ala man kursa sapa siman aftara mongko muka sapa siman
Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi qala haddatsani Muhammad. Wa bihi qala haddatsani Mu'ahana Washington, haddatsani Abdullah bin Munir. Qala sami ustad sami'a Abdullah bin Bakr as-Sami. Qala haddatsana Humayd an Anas bin Rabi'a ammatahu. Sa'tamani Rabi'a ammatahu pamani Anas. Ika syarat iku mecah sapa Rabi' Kasaniya dan jariah dan fotolabu, monggo. Betul kalau balik ni, betul ke? Sampun niko. Bismillahirrahmanirrahim. Wabila kalau kata sana pun tiba buaya Allah dina amanu. Hengelengele wong agamanu kang iman sabar si Allah dina. Kutiba dan wajibakan alaikum ingatah setirah kabeh apa asya maupiasa kama kutiba kaya alaikum dan wajibakan apa sawam alaikum dina ingatah setirah kala dina wang akeh mingkoblikum kang sakturungi jirah kabeh lahalakum supaya jirah kabeh ikutat takunaiku takwa takutti sama jirah kabeh wabilaikul andasana misadat kalahdana Yahya an ubaidillah kala doza wa ubaidillah ambarin nabi an ibn Umar radiyallahu anhumah an masangka ibn Umar ibnu karbe Umar lan ibnu kala dosa bo ibnu Umar kana ono bo asyura bo adina asyura iku yasumun hu masani hu ing asyura sebal jahiliya ahli jahiliya wala manasala ramadan mengkari kalian tamurna bo ramadan kala dosa bo kanji nabi man sya'a samahu wa man syaa lam yasumhu pun wonten dhuwur apabila qala haddatsana Abdullah bin Muhammad qala haddatsana Ibnu Yaina an Zuri an Rawa an Aisyah radhiyallahu anha qala tawassaba Sayyidu Aisyah kana ana sapa asyru asyru lan ibu Isa mengikuti pasane qabla Ramadan falamma nazala Ramadan maka kan tamurun apa Ramadan kewajiban Ramadan ya ayyuhal ladzina niku apa niku manut sapa ni sing saiku lawan karep sapa siman sama mongko masani sampean ing Asyura wa man tazabani sing kusala mun karep sapa siman aktar mongko muka sapa siman ndak koso karepe wabila kala haddatsana Mahmudun kala akhbaruna Abdullah Ubaidullah wa Nabi Israel al-Mansuri Nabi Ibrahim al-Qamah dan Abdullah sangka Abdullah kala tahu sahabat Abdullah Abdullah Sintan bin Mas'ud nana bismillahirrahmanirrahim dakala manjing alaihi al-asawa wa yata'abawa yata'am faqala al-yawmu ayyumu asyura faqala kana yusamu qabla yusam bismillahirrahmanirrahim dakala manjing alaihi ing atas sinten Abdullah bin Mas'ud sapa sapa sinten al as wa huwa hale utawi Abdullah iku yata'amu dahar sapa Abdullah faqala mongko ngucap sapa as al yaum yau asyura utai kitino iku asyura asyura faqala mongko ngucap sapa as yusomu kana wis ana apa asyura iku yusomu din pasani ko apa asyura qabla ayyang zila sak durung yen turun ba Quran bala manazala mari kalian temurun sapa Ramadan turika mongko den tinggal sapa asyura fadnu mongko marko sapa asyura wakul lan mangano sapa simak nggih napa niku napa lakul manan mangano sapa asyura Bismillahirrahmanirrahim. Bila kala haddasan Muhammad sana. Kala haddasan Yahya. Kala haddasan Syabun. Kala tabu sapa Isya ma'baruni Abi Anisya radiyallahu anhu ala anhu. Kala tabu sapa Sayyidah Aisyah kana ana apa yawmu asyura. Tasumuhu iku masanihu ing yawmu asyura sapa Quraisyun til jahiliyati. Wakana lan ana sapa an-Nabi kanjin biyasumuh. Kumasani sapa kanjin biyasura. Kala maqadima. Mengkari kalani rawa sapa kanjin Nabi.
al Madinah ta'in Madinah sawmahu mangko masani kanjeng Nabi Asyura wa amarolan perintah sapa kanjeng Nabi misya mihi kelan puasa Asyura falamma nazala mangko ari kan temurun apa Ramadan Ramadan kana ono apa Ramadan Ramadan kana mangko ono apa Ramadan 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 al fardhu ta iku kafarduan waturika lanten tinggal apa Asyura Asyura kana mansya kana mangko ono sapa mangko ono sapa manwo syaakan karab sapa siman sama mangko masani sapa hu ing Asyura pamande sapa Asyura iku syai kula mun karo sapa siman lam yasumhu mangko ora masani sapa man hu ing Asyura babu qali ta'ala ta'un rangkan ta'ala ta'ala ayya ma'adudat in dalam birokratani birokrat dino ma'adudat kantin itung-itung paman mengkota sapan wong iku kana iku ono sapa siman minkum sangka sirakabe kemaridan iku loro awal sawalin tawa ya ingatasi lalungan fa'iddatun mengko iku wilangan min ayya min utai ay fasyamu iddatun wadah min ayyamin sangka birokrat dino wa kharakan guna-guna wa ala ladina iku inda suang akeh yutikuna kang muat-muatakan sapa ala ladina ing saum ing poso nabanikun sinar rahman rahim fidyatun doa misfidyatu utai fidyah rupani doa miskinin ya iku ngayah panganung miskin kaman mongkota sapa nasiwa iku tatawa iku awawai ana agawi sunat sapa siman korang ing kebagusan bapak kita tatawa iku khairul bagus sahu kateman wa anda sumu haut autawiyan toposa sapa sirokabeh iku khairun lebih bagus lakum kabeh sirokabeh ing kuntum lamun ana sapa sirokabeh ku tak lamun ngerti sapa sirokabeh wakala tau sapa atan ato yuftiru minal mariti minal maradi yuftiru muka sapa siwa minal maradi sangka loro kulli sekabeh ni loro kama kala Allah ta'ala wakala tau sapa al-Hasan Hasan Ibrahim fil murdi'i indalem wongkang nyusuni wal hamililan wongkang meteng ida khabatan alikan ing watir akan uku watir sapa karuni murdi hamil alang kusima ingat si awak dewi ni murdi hamil awaladima uto anak murdi hamil tuf tirani iku fi nopa muka sapa murdi hamil summa taqadiyani nulinga dani sapa murdi lan hamil ama syihul kabir napul wang tua kal kabir kang banget tuani ida lam yutik nalikan orang mampu apa syihul kabir asyama yang basa waqat atama monggo teman-teman disparing panganan aweh panganan sapa Sayyidina Anas badama kabira dalam sausi sepuh sapa Anas aman in dalam setahun oh amin ron tahun kullu yaum in dalam saben-saben dina napa niku miskinan napa niku pisna ro kullu yaum in dalam saben-saben dina aweh pangan miskinan ing wong miskin parimanan khubzan ing nawa roti walah manlan takin wa aftarolan muka sapa Sayyidina Anas qiraatul amati utawi qiraate wong umum iku yuti kunau bawa ta yuti kunau iku aksarul wahake wallahu ta'ala alam.